Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Qala Allah ta'ala ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa'a wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dzunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd. Fa in asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadyi hadyi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Jamaah Masjid Al-Aziz, mugi-mugi kita sedaya dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Monggo ingkang angka setunggal kita tingkataken syukur kita dumateng Allah Subhanahu wa taala awit kathahipun nikmat ingkang Allah limpahaken dhateng kita. Lan monggo kita tingkataken syukur kita menika kita bersyukur ala kulli hal, bersyukur wonten ing kondisi napa kemawon. Mugi-mugi Allah ridho dhateng syukur kita sehingga Allah maringaken tambahan nikmat dumateng kita. Lan ingkang kita suwun dhateng Allah mugi-mugi kita dipun paringi nikmat menika wonten ing alam dunya menika lan bersambung ngantos benjang wonten ing yaumil qiyamah dipun tegakaken. Angka kalih salat serta salam mugi kunjuk dumateng suri tauladan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ugi dumateng para keluarganipun, sahabatipun lan para pendherekipun ingkang setia ngestoaken dawuhipun ngantos benjang wonten ing akhir zaman. Mugi-mugi kanthi kita bersolawat atas Nabi estu kita dipun ridha Allah dados umatipun Kanjeng Nabi ingkang benjang wonten ing yaumul qiyamah dipun paringi syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamaah rahimakumullah. Alhamdulillah dalu punika kita tasih saged ngaos sesarengan nglajengaken ngaos kita kitab Ad-Da' wa Dawa. Mugi-mugi estu saged nambah keimanan lan ketakwaan kita dumateng Allah taala. Lan wonten ing kesempatan menika kagem pembikaan monggo kita dalam suasana ngeten iki betul-betul kita tingkataken keimanan kita dumateng Allah Subhanahu wa taala terkait kalian suasana napa nggih nek saat menika dipun wastani. Mbah niki suasananipun enten sing mastani nggih nek secara umumipun suasana nembe pandemi ataupun suasana yang kados napa. Yang jelas monggo sesekali kita menika kuatkan malih keilmuan kita babagan yang terkait dengan waktu yang kita alami. Termasuk waktu saat menika mungkin orang-orang mengalami suasana yang betul-betul memprihatinkan. Tapi napa kados niki terjadi hanya kebetulan. Sering kita kaji tidak ada sesuatu yang kebetulan. Bahkan mangke menawi sesekali kita bikak malih kaitan kalian keadaan nggih kados ngaten bahkan dari kemarin sampai besok malih sejatosipun kita sampun dipun paringi kabar bahkan dari Allah dan juga dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nggih semuanya menawi kita nggih melalui kalau Allah kan mulai melalui malaikat Jibril kemudian menurunkan wahyunya kepada Nabi Muhammad, kemudian Nabi Muhammad kepada para sahabat, kemudian tabi'in, tabi'ut tabi'in,
terus bersambung ngantos kita insyaallah ilmu-ilmu ingkang betul-betul runtut bersanad, runtut nyambung napa melih kita kantun mempelajari menika insyaallah sampun kathah betul-betul ulama ingkang saged kita percaya, kemudian buku-buku utawi kitab-kitab ingkang memang betul-betul diakui kesahihannya. Kita tinggal mengimani. Mengke supados pripun kita menika nggih mboten nek umpami kaget niku nggih mboten banget. Kok saiki kaya ngene ngopo to? Oh, ternyata Kanjeng Nabi riyen pun nate ngendika. Bahkan kita sudah sangat-sangat jauh sebelum kita dilahirkan kita sampun betul-betul mengimani apa yang disampaikan oleh Rasulullah SAW melalui sabdanya yang panjang, diantaranipun ternyata memang kejadian untuk kita kiambak, individu kita kiambak kita sampun percaya bahwa ketika Allah meniupkan ruh kepada kita ketika masih berada di rahim ibu, ketika usia kurang lebih 120 hari, ketika roh ditiupkan, kita sampun diberi kabar bahwa ketika ditiupkan roh itu sudah dicatat. Terus kita nalika awal napa nggih awal hidup ten alam dunya meskipun masih di dalam perut ibu sampun dicatat napa nipun 4 hal. Napa? Niki hadisipun radi panjang kita napa nggih ambil intinipun kemawon. Ketika 40 hari pertama di dalam kandungan ibu kan masih berupa nutfah, kemudian 40 hari kedua berupa alaqah atau darah, lajeng 40 hari ketiga menika mudghah atau segumpal daging yang kemudian sudah napa istilahipun sudah mulai membentuk manusia, berarti masih janin yang baru awal dibentuknya manusia. Kemudian diutus kepada malaikat, lalu ditiupkan padanya ruh dan diperintahkan untuk ditetapkan 4 perkara, yaitu ngapunten nggih kula jujuk tengah mawon karena nikah pembikaan mawon. Rezekinya, lajeng nomor kalih, ajalnya nomor 3, amalnya, kemudian yang keempat bahagia atau susahnya, susah senangnya. Dados pun ditentukan. Dados bayi ingkang dereng lahir tapi sampun mulai ditiupkan ruh di dalamnya niku sampun dipun tentukan njing ben niku rezekine pripun. Dados ibarat nek basa kita sakniki sok ben iki bakal dadi wong sing sugih apa ora utawa rezekine diparingi Allah niku sepinten jatahe sampun dipun serat malaikat. Lajeng ajalnya berarti napa umuripun nanti akan diberi umur berapa tahun ten alam dunya niku sampun dipun tentukan. Kemudian napa malih kalau saksimpun rezeki, ajal, amal. Nah, amal niki ngapunten mangke nyambung kalian babakan usaha kita dalam beramal niku sok kadang menawi mboten ngatos-atos terkadang dipun benturaken kalian takdir. Ada orang lho nek amale wis ditentukan berarti awake dhewe niki kaya wayang. Enten sing berpendapat kados ngoten, mboten leres. Mungkin ada sedikit menawi nek mboten ngatos-atos dipun gatosaken enten sedikit kaya-kaya nek diturut akal kaya-kaya bener ya. Berarti awake dhewe kaya wayang dilakoni dalange Allah kaya-kaya bener, tapi niku mboten leres. Sebab napa? Kita menika dipun paringi akal pikiran niku bisa untuk memilih. Benten nek wayang niku kan mboten enten napa melih Pak akal pikiran. Wayang niku kan nami nggih ning wayang anu lho nggih, wayang sing mboten wayang wong lho nggih. Wayang napa? Nggih wayang kulit utawi wayang napa? Wayang golek. Niku kan terserah darahnya dilakukan napa-napa manut. Nek kita mboten, tapi ada yang menyampaikan, kita seperti wayang mboten. Kita niku dipun paringi akal pikiran ketika nanti ada pilihan kita saged milih. Benten nek wayang niku nggih terserah
dalange kowe arep menang apa kalah ya terserah aku. Lah wayang agek dina apa dimainke ditutukke lho kudune lakone menang lah kok malah tangane copot. Ini kan mboten apa tidak punya pikiran wayang yang dilakukan orang. Pangapunten. Menawi enten ingkang berpendapat manusia itu seperti wayang menika klentu. Lah kita dipun paringi pikiran menawi nanti dihadapkan bahkan hal ringan mawon. Nanti monggo ingkang sampun pikantuk unjukan lan napa daharan monggo saged sinambi dipun rahapi. Niki nggih pilihan. Jenengan ajeng ngunjuk nggih. Napa? Misale aku ketok ngelakmen pengen seger, nggih ngunjuk milih ngunjuk ning wahku pekewuh kancane urung enek sing mulai. Nggih mboten apa berarti kan kita punya pilihan, betul-betul punya pilihan. Mboten saged kita pasrah terhadap sesuatu yang memang betul-betul dihadapkan dengan pilihan. Lah mau ditakdirke wareg ya wareg dhewe, mboten saged, kita diberi pilihan. Niki namung sekedar awalan kita meyakini bahwa kita menika sampun ditentukan napa rentetanipun mangke rentetanipun nggih kalih kejadian-kejadian sak menika bismillah mugi-mugi kita menika ngatos-atos dalam menghadapi kondisi kados menika. Mungkin dari ucapan-ucapan kita menika terkadang ketinggalipun sepele ning mungkin enten tiyang ingkang tersinggung. Lah menika kita kedah ngatos-atos. Tersinggung pripun? Kan enten ingkang ngapunten. Nggih kathah kedadosan ingkang kondisi saat menika sering kita mireng bahkan hampir tiap hari mireng enten kabar napa? Lelayu. Sok kadang diterusur-terusur nyedaki keluargane. Piye to maune lara apa? Napa sedo niku kedah diawali dengan sakit. Ngoten nggih. Tapi seringnya ngoten. Nah, ketika lah maune lara apa to? Cerita-cerita. Lah terus mbok tambani apa? Tak gonyang rumah sakit. Salah kelang. Lah kuwi gara-garane ndadak mbok gonyang rumah sakit to. Padahal ngapunten kita berusaha menika nggih memang betul-betul kita menika memilih dalam arti memilih. Mungkin suasana saat menika memang kathah ingkang nganjurke napa? Yo nek iso diusadani ora sah go rumah sakit ya ora sah nyang rumah sakit. Nanging kan kadang keluarga menika nggih pun berusaha berobat napa mboten ke rumah sakit tapi pun ibarat pun ngetan ngulon ngalor ngidul kok ya urung ketemu akhirnya pun musyawarah keluarga piye iki kondisine iki wis ayo go nyang rumah sakit. Wes betul-betul semuanya pun siap, istilahipun apa pilihan-pilihan urutan-urutane sampun dipun lampahi wis bismillah ora apa-apa lah gonyang rumah sakit. Nalika ten griya sakit kok ternyata sedo ngapunten keluargane ampun disalahke. Kita mboten ngertos lho nggih urutanipun awale keluarganipun niku bingunge kados napa. Sebab nggih wonten tiyang ingkang napa diusahani wis betul-betul nurut wis ora sah yang rumah sakit. Akhirnya tendalem nggih sedo napa keluargane nggih disalahke. Lah napa sok kadang keluargane sing tur lah kon go nyang rumah sakit ora gelem. Akhirnya nek ngomah malahan sedo to. Ajal sampun dipun tentukan Allah. Bahkan menawi mangke dipun rinci, ajal menika mboten namung sekedar dipun tentukan umurnya. Bahkan sampun dipun tentukan apa? Bisa jadi tempatnya dan juga nek tiyang Jawa niku napa nggih sing nganti pas-pase tenan dadi mboten meleset. Ibarat wektune niku dintene kapan, jam pinten, tempate ten pundi, kejadianipun dipun sebabi napa utawi meskipun seringkali kita menika enten kekeliruan sekedhik guru-guru sakit niki jatuhipun mboten memang aslinipun sampun dipun tentukan Allah. Jamaah rahimakumullah, maka kula matur kita ngatos-atos menika minimal monggo sering kita ucapaken nggih saderengipun misalipun mengke badhe ibarat kepepete sampai kaya rada nyalahke wong memang kondisi ngeten. Maka kita awali dengan mendoakan dulu supaya orang yang akan kita ajak bicara niku ayem. Misalipun ya wis ya Mas sing sabar wong ya ajal ki wis ditentukan arep berusaha piye nyatane ya memang takdir Allah sampun sampai monten nggih sampun diyem-yem. Mungkin nek napa nggih suasana kados ngeten sok kadang enten sing nyalah-nyalahke niku mesake mengke
ndak napa istilahipun sing berusaha tenanan pengen nambahke keluarganipun akhiripun mungkin dados selain nggih merasa bersalah akhiripun ajeng napa-napa nggih terhambat karena merasa bersalahnya karena banyak orang yang menyalahkan. Jamaah rahimakumullah, dalu menika kita lajengaken ngaos kita kitab Ad-Da'wa Dawa. Sekedhik utawi kathah nggih memang kala men kita sangkut payotaken kalian kejadian wonten ing kondisi menika. Nah, Kanjeng Nabi nggih kathah paring sabda kaitanipun kalian kejadian-kejadian terutama menawi kita gatosaken menika betul-betul kejadian menika yang kita kaitkan dengan tanda-tanda hari kiamat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kathah ngendika tentang ciri-ciri utawi tanda-tanda datangnya hari kiamat. Di antaranipun ngapunten kula mboten mbikak hadisipun, tapi secara global kemawon ingkang kita kaitaken kalian kondisi saat menika mengke ugi kalian wonten ing kitab Ad-Da'wa Dawa menika leres napa mboten ingkang dipun ngendikaken Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahwa hari kiamat itu nanti tidak akan terjadi hingga niki kula hadisipun riyen kemawon mengke dipun kaitaken kalih hari kiamat. Kalau hadis tentang tinggi lajenganipun kala mben nggih mungkin nembe kita sangkut apa-ataken pangapunten kula hadis ingkang pendek mawon. Sayadharu syiraru ummati ala khiyariha hatta yastafiyal mu'minu fihim kama yastafil munafiqu final yaum. Orang-orang jahat dari umatku akan mengungguli orang-orang baik sampai-sampai orang mukmin akan bersembunyi di antara mereka seperti orang-orang munafik saat ini bersembunyi di antara kita. Coba sekedhik kita pahami setunggal hadis menika. Niki Kanjeng Nabi ngendika berarti nggih 1400-an tahun yang lalu atau 14 abad yang lalu Kanjeng Nabi mendika pilih orang-orang jahat dari umatku akan mengungguli suatu saat berarti orang-orang ingkang mboten sae niku akan mengungguli niku saged banyak nggih minimal ada dua tafsir. Satu mengungguli jumlahnya, yang kedua mengungguli kekuatannya. Tapi kalau dari bahasa hadis menika insyaallah jauh lebih napa istilahipun lebih mendekati ke mengungguli banyaknya. Orang-orang jahat dari umatku akan mengungguli orang-orang baik sampai-sampai orang mukmin akan bersembunyi di antara mereka seperti orang munafik saat ini bersembunyi di antara kita. Lah ketika Kanjeng Nabi seperti hari ini niku nggih hari nalika Kanjeng Nabi tasih sugeng. Lah saat menika cobi kita gatosaken memang betul-betul sudah terjadi atau belum. Ya mungkin nek kita mirsani ini ten daerah kita insyaallah belum dan bahkan mungkin mboten. Tapi nanti secara meluas umatipun Kanjeng Nabi ini berarti semua mboten namung sing ten Indonesia kemawon. Orang-orang jahat itu akan mengungguli orang baik sampai napa tiyang mukmin bersembunyi di antara mereka. Maksudipun bersembunyi kados-kados golek perlindungan kepada orang jahat. Dibahasakan Kanjeng Nabi ketika orang yang jahat niku atau orang yang mboten sae niku lebih banyak, maka orang-orang mukmin bersembunyi di balik orang-orang jahat. Seperti digambarkan Kanjeng Nabi di saat Kanjeng Nabi tasih hidup, seperti orang munafik saat ini bersembunyi di antara kita. Riyen di zaman Kanjeng Nabi tasih kan banyak orang-orang betul-betul imannya kuat, tapi tiang-tiang munafik niku napa nggih bersembunyi. Nek pas awar kalih Kanjeng Nabi kalih para sahabat, wah imane tenanan. Bareng napa adoh ternyata mboten remen kalian dakwahipun Kanjeng Nabi. Mengke nek dilokke utayan nggih ndelik-ndelik di balik orang-orang yang beriman. Lho aku
aku yo ngaji karo Kanjeng Nabi kok, aku yo napa istilahipun nggih sembunyi betul-betul mencari keamanan ben ora disalahne tiyang mukmin. Nah, orang yang niki menawi Kanjeng Nabi ngendikanipun riyen berarti gambaran besok terjemahkan besok akan ada umatku itu akan lebih banyak orang yang jahat sampai melebihi orang-orang yang baik. Akhiripun nggih sing sae gandeng sekedhik nggih wedi golek perlindungan dateng tiyang ingkang jahat. Lah perlindunganipun pripun? Digambarkan seperti Kanjeng Nabi seperti orang munafik bersembunyi di antara kita, bersembunyi di antara para nabi dan para sahabat. Dados tiyang ingkang jahat niku saking katahe, akhiripun tiyang mukmin niku sembunyi. Nah, kita ajeng madosi sing betul-betul mukmin nggih kesulitan. Maka nanti ketika meningkat sampai napa nggih istilahipun sampai betul-betul kan nanti ketika hari kiamat niku di antara kiamat tidak akan terjadi ketika masih ada orang yang menyebut asma Allah. Terus mungkin nek sampai betul-betul orang yang beriman itu telas, maka baru kiamat akan terjadi. Nah, ini kan nek mulai orang jahatnya semakin banyak, berarti kan mulai mendekati hari kiamat. Allahu a'lam. Jamaah rahimakumullah. Kula lajengaken maos hadis ingkang salajengipun, ya'ti zamanun yadubu fihi qalbul mu'min kama yadubu milhu fil ma. Qila mimma dzaka ya Rasulullah? Qala fima yara minal munkari la yastati'u taghyirahu. Akan datang suatu masa ketika hati seorang mukmin waktu itu seperti garam yang larut dalam air. Ada yang bertanya, mengapa hal itu terjadi wahai Rasulullah? Beliau menjawab, disebabkan orang itu melihat kemungkaran namun tidak mampu mengubahnya. Atas Kanjeng Nabi ngendika, bilih nanti akan ada suatu zaman hati orang mukmin niku larut seperti garam, dados mboten ketok, hilang. Larut seperti garam yang napa garam dicemplungke ngen toyo. Larut hilang. Para sahabat tangkel kenging napa Kanjeng Nabi? Beliau menjawab disebabkan orang melihat kemungkaran namun tidak mampu mengubahnya. Nah niki termasuk ketika kita lihat niki sampun mulai ada tanda-tanda belum? Enten tiyang berbuat kemungkaran niki napa mboten wantun ngelekke. Bahkan nanti ada hadis yang kaitannya nyambung niki malih. Bismillah kalau was terjemahipun, tidaklah terdapat bagi kemaksiatan pada suatu kaum lantas mereka tidak mengubahnya padahal mereka lebih kuat dan lebih banyak daripada pelaku maksiat tersebut, melainkan Allah akan menimpakan azab kepada mereka secara menyeluruh. Nah, jamaah rahimakumullah, mungkin kita pernah ngalami atau bahkan nggih mugi-mugi mboten sering nggih, ketika kita melihat kemungkaran paling ingkang muncul nggih keimanan kita yang paling kecil tenaati nggih, alhamdulillah minimal kecil dipupuk, semoga bisa kuat. Enten kemaksiatan nggih napa ngelus dodo mboten wani ngomong napa mulih kok memberhentikan. Mungkin sepintas terkadang lah aku dhewe piye iki arep ngelekke sing bermaksiat wong sak kampung kabeh nglumpuk iki ketoke jenah genah maksiat. Paling mboten apa hati kecil kita mboten seneng, terus paling mboten ninggalke. Tapi wonten kelajengan hadis menika, kalau ada niki kita was intinipun nggih, kalau ada kemaksiatan kemudian yang seharusnya mengingatkan niki lebih banyak, kok kemaksiatan niku mboten diemutke, maka niki nggih ancaman, melainkan Allah akan menimpakan azab kepada mereka secara menyeluruh. Niki umpami dipun contohaken enten kemaksiatan sing bermaksiat niku mboten piyai kathah, terus kita tiang kathah
ngertosi kemaksiatan. Naudzubillah nggih, mboten mugi-mugi mboten dalam arti mugi-mugi nalika kita mirsani kemaksiatan kok enten koncone awake dhewe nggih kita mugi-mugi wantun mengingatkan atau menghentikan kemaksiatan menika. Sebab nek enten kemaksiatan kemudian ada orang yang melihat kemaksiatan menika lebih banyak dan lebih kuat daripada pelaku maksiat tersebut tetapi tidak berani mengingatkan, nika ancamanipun Allah ngendikan Kanjeng Nabi, Allah akan menimpakan azab pada mereka secara keseluruhan. Dalam arti sing maksiat nggih kenging azab, sing mboten bermaksiat ning mboten wantun ngelekke padahal janjane luwih kuat luwih kathah. Pangapunten Kanjeng Nabi niki wanti-wanti azab akan diturunkan secara menyeluruh. Jamaah rahimakumullah, terkadang miris nalika kita sekedhik memahami hadis menika terus lajeng nalika kita mirsani kolomben enten musibah ingkang bertubi-tubi, terkadang kan perasaan kita atau prasangka kita kan berprasangka seperti dalam hadisnya Kanjeng Nabi niki, akhiripun napa apa ya anu ya memang kemaksiatan itu betul-betul terjadi, kemudian banyak orang yang sebenarnya kuat dan bisa mengingatkan tapi tidak mengingatkan, dan naudzubillah bahkan lebih parah melih mboten mung sekedar mboten mengingatkan malah mendukung. Lah akhirnya Allah menurunkan azab niku dipun rataaken. Kudune ngendekne malah ndukung. Engkang sering kita persani nggih mungkin nek di daerah kita mboten wonten nggih. Tapi paling mboten nek mirsani mungkin sekedar dari berita, mungkin di internet, di televisi. Nika lho napa adat-adat masyarakat yang ngapunten nek kita telusuri jatosipun adat-adat kesyirikan. Ini kan hampir semua tidak ada yang mengingatkan. Bahkan pembawa acara televisi atau ingkang napa ngabarke berita janjane nek ditelusuri nggih tiyangipun menika nggih muslim, tapi memberitakannya nggih seolah malah bangga ini budaya negeri kita. Ketika nopo melih kok bibar kedadosan enten musibah enten azab kok malah dibaleni malah didukung. Lah niki kan seringkali kita menika napa nggih mungkin yang jauh bisa beralasan kita jauh, yang dekat kok kita seolah belum pernah mendengar ada yang mengingatkan secara entah sembunyi-sembunyi atau terang-terangan bahwa yang dianggap membudayakan budaya tapi ternyata yang ditampilkan itu sebuah kesyirikan. Pangapunten ternyata pengunjung pelakunya kan mboten namung 1-2 orang. Seringkali satu kampung semuanya. Ingkang sering menawi berita-berita ingkang kita pirsani ten celak napa? Laut, kalian gunung, terus tempat-tempat napa melih sing sering disajen-sajeni ngoten niku lho. Kan nalika kita mirsani, ya Allah, dari sekian banyak bahkan mungkin seolah sebagai pengundang wisatawan gendo nonton iki budayane wong Indonesia ngenten iki. Nah, yang sangat kita takutkan kan kados ngenten iki. Mungkin kalau dari napa nggih dari bahasa niki sekedhik ada perbedaan, mungkin ketika pelakunya banyak kita yang mau mengingatkan sedikit mungkin kita sing rada napa nggih janjane nggih salah ning mungkin nggih ngeyem-yem awake dhewe kaya ya ora banget lah piye ya arep ngelekke kono wong akeh kene wong sithik. Dalam hadis menika kan kalau yang harusnya berani mengingatkan orang banyak atau minimal kuat nggih. Kuat niku bisa jadi nggih pimpinan sebuah masyarakat niku misalkan ketika tahu kemudian ketika mau mengingatkan kuat dalam arti rakyatnya bisa mengikuti, maka bisa jadi terancam seperti ini. Nek enten masyarakat sing kudune ngelekke niku kuat, ingkang kudune ngelekke niku lebih banyak kok mboten enten sing ngelekne, maka
Allah akan menimpakan azab kepada mereka secara menyeluruh. Nah, mugi-mugi kita nalika mirsani sebuah kemaksiatan minimal malah kita menika mboten remen. Nomor kalih monggo berusaha untuk mengingatkan. Lah terkadang ingkang dereng terbentuk piye yo ki ketoke nek aku ngelekke dhewe ora wani. Lah ingkang dereng terbentuk maka kita membuat sebuah jamaah yang memang untuk mengingatkan kemungkaran gen awake dhewe niki mboten pekewuh yo golek kanca. Syukur didamel napa istilahipun dikoordinir. Kono kae sering tinggo maksiat iki piye iki? Lah ra mbok eleke aku ra wani dhewe. Yo dimusyawarahke piye carane kemaksiatan kuwi mau iso dihentikan dengan bersama-sama. Jamaah rahimakumullah. Nalika kita mirsani ngendikanipun Kanjeng Nabi kados ngeten, terkadang lajeng kita mirsani kondisi saat menika memang kathah ingkang betul-betul menika sampun dipun paringaken Kanjeng Nabi dhateng kita kabaripun mungkin meskipun belum 100% tapi sampun ada beberapa yang memang napa ingkang dipun ngendikan Kanjeng Nabi menika betul-betul terjadi saat menika. Kita lajengaken niki radi panjang kula terjemahipun malih. Disebutkan dalam Shahihul Bukhari dari Usamah bin Zaid, dia berkata, aku mendengar Rasulullah SAW bersabda, seorang pria didatangkan pada hari kiamat lalu dilemparkan ke dalam neraka. Ususnya terburai dan ia berputar-putar seperti keledai yang berkeliling pada batu penggilingan gandum. Para penghuni neraka berkumpul di sekitarnya. Mereka bertanya, wahai fulan, ada apa denganmu? Bukankah kamu dahulu yang menyuruh kami berbuat baik dan mencegah kami dari berbuat keji? Ia menjawab, benar. Sesungguhnya aku dulu menyuruh kalian berbuat baik, namun aku tidak mengerjakannya. Aku pun mencegah kalian dari berbuat keji, namun aku melakukannya. Jamaah rahimakumullah. Terus berat juga nggih untuk mengingatkan seseorang untuk beramar ma'ruf nahi mungkar. Kita sampun dipun paringi bocoran saking Kanjeng Nabi bilih njing benten hari kiamat niku enten tiyang ingkang mlebet neraka niku napa diuncalke ususe berhamburan, berarti nek basa Jawinipun modal madul lajeng muter-muter kados keledai ingkang kagem giling gandum. Nek mriki nate wonten kados sapi nggih giling napa nek jaman alit kula mirsani giling napa ndamel bungkil, ngertas bungkil. Atau sapi di napa diparingi dikalungi kados pring ngoten mungkin muter nggih muter kagem alat penggiling nek sakniki kan pengagem diesel. Nah niki di neraka akan ada orang yang seperti itu, yang muter-muter terus dipun tangkleti, ingkang nangkleti nggih sesama penghuni neraka. Loh, kowe iki piye to? Kowe lak ndek ben napa istilahipun? Kowe sing ndek ben ajak-ajak yang sing sae terus yo nglarang kemaksiatan. Nah di sana sudah tidak bisa berbohong lagi. Ternyata piyambak pun jawab, yo bener aku ndek ben yo ngejak sing apik. Ning aku dhewe ora nindakake. Terus aku yo nglarang perbuatan sing maksiat, ning aku malah nglakoni. Maka bagi orang-orang yang menyampaikan kebaikan tapi malah tidak mau melaksanakan, kemudian melarang kemaksiatan malah melanggar sendiri, gambarannya ten neraka kados ngaten. Naudzubillah min dzalik. Atus ten napa ten donya ngakon-ngakon apik ning awake dhewe mboten purun lampahi. Niku ternyata nggih berat nggih. Kono salat jamaah. Terus awake dhewe napa sing kongkon malah ora mangkat. Terus kowe iki aja napa kemaksiatan dipun larang. Kowe iki aja ngombe minuman keras niku ora apik.
kene tak gone malah diombe dhewe. Nah, nanti di neraka akan dikelilingi nggih sesama penghuni neraka kaya ditonton. Lho kuwi piye to kuwi ndek nang donya ketoke ajak-ajak yang sing apik lho kok malah non neraka kados ngoten. Nauzubillah min dzalik. Kanjeng Nabi ngendika iyyakum wa muhaqqarati adz-dzunub fa innahunna yajtami'na 'ala ar-rajuli hatta yahlikna. Berhati-hatilah kalian terhadap dosa-dosa yang sepele atau dosa-dosa kecil. Sesungguhnya dosa itu bisa bertumpuk-tumpuk pada diri seorang hingga membinasakannya. Niki dawuh Kanjeng Nabi kita supados mboten meremehkan dosa kecil. Nggih termasuk napa nggih ingkang sok kadang kita menika mboten menyadari mungkin kejadian-kejadian saat menika ketoke arep ngeki nasihat sing sae tapi ternyata nyinggung keluarganipun. Sok kadang napa nggih ceplas-ceplos lagi keluargane kesusahan kados wau malah disalah-salahke. Mungkin sepintas kaya-kaya lho ngono apa ya dosa. Nah, membuat orang lain yang sedih, membuat orang lain sedih, nggih niku mungkin nek di bahasa sepelenya nggih mungkin hanya dosa kecil, tapi mungkin nek terbiasa jadi bertumpuk-tumpuk jadi dosa besar. Nauzubillah min dzalik. Mugi-mugi kita dipun tebahaken saking dosa kecil ataupun besar. Lajeng malih kita lajengaken ten hadis salajengipun di halaman 130 131. Disebutkan dalam Al-Musnad At-Jami'ut Tirmidzi dari Abu Shalih dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, dia mengatakan bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, innal mu'mina idza adnaba dzamban nukita fi qalbihi nuktah sauda'u fa idza taba wa naza'a wastaghfara sukila qalbu wa in zadat hatta ta'luwa qalbah fadzalika ar-ran alladzi dzakarallahu azza wa jalla kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Lawas terjemahipun, jika seorang mukmin berbuat satu dosa, maka diberikan satu titik hitam dalam hatinya. Apabila ia bertaubat meninggalkan dosa tersebut dan mohon ampun, maka hatinya mengkilap kembali. Sekiranya ia bertambah melakukan dosa, titik-titik hitam itu juga bertambah hingga akhirnya menutupi hatinya. Inilah tutup yang disebutkan Allah wonten ing surat Al-Mutaffifin ayat 14. Sekali-kali tidak demikian. Sebenarnya apa yang selalu mereka usahakan itu menutup hati mereka. Jamaah rahimakumullah, niki hadis Kanjeng Nabi ingkang dipun sambung ayat Allah tetes Kanjeng Nabi ngendika tentang ron. Jika seorang mukmin menika berbuat dosa niku nek kados napa nggih orang beriman niku kados kertas putih ngenten iki. Kalau ada orang yang berbuat dosa niku mengke Allah akan napa nggih istilah meletakkan titik di dalam hati menika terus enten titik alit, titik kecil. Kemudian apabila orang itu bertaubat, kemudian meninggalkan dosanya, maka hatinya akan mengkilap kembali. Menai bertobat, titik kalau wau dipun hapus Allah, maka akan bersih kembali. Nanging menawi tiang kalau wau melakukan dosa lagi meskipun kecil, maka titiknya akan tambah lagi. Nah, titik niku sampai akan menutup hatinya. Terus termasuk hidayah, termasuk ilmu menika akan diberikan kepada Allah yang hatinya
Satu, yang masih bersih. Yang kedua, ibarat punya dosa nggih mboten banget. Tapi kalau dosanya sudah sampai menutup hati, ibarat titik-titik wau ngantos ngebaki ati dosanipun sampun kathah, maka hidayah ilmu niku mboten saged napa? Mboten saged mlebeten ati. Pun ditutup oleh Allah Subhanahu wa taala. Jamaah rahimakumullah. Mungkin dalu menika kita ngaos dakwah kita cekapi sampai menika sekedhik kita mengulas dalam kondisi menika sekaligus ajak-ajak monggo sebagian ingkang berdakwah lewat HP nggih monggo, alhamdulillah ten jamaah Al-Aziz nggih kathah ingkang memberikan masukan-masukan supados kita menika selain menjaga diri kita menika supados terhindar dari corona dan turunannya, ugi terhindar dari fitnahnya. Mungkin menawi kita tangleti ingkang rawuh niki sering pakai masker nggih. Nek pakai masker kula tanglet niki, tanglet mawon. Pernah dereng sakderenge pakai masker berdoa datang Allah terkait dengan maskernya niku. Minimal bismillah lah. Sering nopo dereng pun ketok kasar banget nek blas. Sering nopo wing kadang-kadang. Mboten ngagemi tapi doanipun. Maksudipun nggih nyuwun pertolongan Allah. Sering nopo dereng? Sing jawab sering kita es gede. Lah niki ajak-ajak napa? Sering kalau angkat kisahipun Nabi Musa ketika sakit menika, lah mengke dipun aplikasikan kalih kehidupan kita di zaman sakmenika. Kita ngagem masker insyaallah sae, tapi ampun kesupen nyuwun tulung dateng Allah. Maka nek sakmenika pun tingkatanipun pun sampai pinten nek anjuran nek riyen kan 3M, sakniki pinten? 5M. Enten sing pun tambah. Nek dereng ngertos 5M kita tambah iki ambak 6M. Lah tambah siji napa? Tambahke nomor siji. Mengke didamel singkatan MRA. Mohon ridho Allah. Lah caranipun pripun? Nggih minimal ajeng ngangge masker niku berdoa. Terus syukur maskernya ditulisi. Kangge napa? Supaya kita terhindar dari COVID, termasuk juga bukan hanya sekedar virusnya tapi fitnahnya, maka kita mohon perlindungan dari Allah. Nyuwun tulung datang Allah. Minimal bismillah ya Allah, mugi-mugi ngagem masker niki kula napa jenengan paringi kesehatan. Utawi monggo bahasa kita ki mbak monggo. Tapi yang penting mohon ridhonipun Allah. Bahkan mengke ajeng cuci tangan nggih ngoten. Atau minimal ketika kita melakukan apapun usaha kita untuk mendapatkan kesehatan atau untuk menjaga kesehatan, nyuwun pertolongan datang Allah. Menawi kita pirsani kan kenging napa Nabi Musa ketika yang kedua kali sakit gigi kok mboten sembuh. Penyebabnya napa? Nggih. Penyebabipun tidak diridhoi Allah atas obat yang diminum Nabi Musa. Nek diturut, lah obatnya napa salah? Betul 100% betul. Tempatnya ngambil obat napa salah? Nggih betul 100% betul. Cara minumnya napa salah? Nggih betul. Tapi kenging napa mboten sehat. Ternyata Allah mboten ridho nalika dilalekne. Dados menawi basa kita, Allah niku cemburu utawi Allah niku mboten seneng kalian tiyang ingkang nglalekne. Napa mulih kok bar dikai terus lali. Menawi dipun ringkes kan Nabi Musa zaman sakit ingkang pertama pun dipun paringi petunjuk sebab napa? Nabi Musa memang berdoa ketika sakit, ya Allah, nek basa kita kan ngaten. Ya Allah, nyuwun tulung kula dipun paringi petunjuk obate sakit kula niki napa, tempate ten pundi. Langsung dipun paringi Allah napa petunjuk obate iki tempate nakono. Nabi Musa mendet tempatnya pun tepat, obat yang ditunjuknya tepat, lajeng diunjuk mantun. Tapi nomor kalih goro-goro ini pun apa? Nalika kambuh kan Nabi Musa langsung wis marani obat, ndek men obate kae, nggone no kene dijikuk. Lajeng mboten mantun protes dateng Gusti Allah. Ya Allah,
Lah kok niki kula unjuk kok mboten mantun kenging napa? Nah bahasanipun memang betul-betul ditegur. Kenapa kamu tidak sembuh nek di basa Jawa? Kok ora mari sebabnya napa eling-elingen? Napa nggih? Padahal obatnya nggih pun bener, tempatnya nggih pun bener, kula cara minum obatnya nggih padha riyin, kok mboten mantun iki kenging napa? Sampai betul-betul Allah duka, Allah marah. Engkau tidak sembuh bukan karena obat ataupun tempatnya, tapi napa? Kowe iki nglalekke aku. Engkau melupakan saya ketika yang sakit kedua ini. Dulu waktu pertama kamu ingat kepadaku ya Allah, kemudian kamu minta petunjuk. Lah yang kedua yang kamu ingat siapa? Kamu tidak ingat aku tapi hanya ingat obat dan tempatnya. Maka nalika kita berobat nggih ngoten, terkadang kita kan mungkin kita pernah ngalami sakit mbuh napa mbuh mumet mbuh sakit napa ngunjuk obat mantun. Terus lorone padha, tumbas obat nggih padha. Ning ternyata mboten mantun. Pun nate ngoten. Lah, berarti kan memang bukan 100% obat niku sing dadoske mantun. Nek ketua aku ndek ben periksa nyang dokter kono ya obate ya iki ya mari iki kok ora mari ngopo ya. Akhiripun gantos dokter. Ya padha malah ora mari. Akhiripun gantos dokter. Mungkin gantos nomor 5 nembe mantun. Bareng ditiliki obat sing kok dokter nomor 5. Lho iki padha obat sing kok dokter nomor 1 lagi bedane apa? Mungkin Allah hanya meridhoi ikhtiar kita. Dados mboten putus asanipun Allah ingkang ridho dateng mboten putus asanipun hambanipun. Dikek obat nomor 1 ora mari, tapi isih semangat. Syukur mungkin ketika sakitnya periksa sudah sampai ke-5 baru ditambah menyebut Allah ya Allah, kula pun pasrah ya Allah, pun niki kula ajeng periksa dokter sing terakhir niki nomor gangsal nek mboten mantun nggih pun. Ternyata malah mantun. Kenapa? Karena Allah ridho dengan doanya, bisa jadi kados ngaten. Maka wonten kesempatan menika monggo estu nggih 5M atau 6M kita terapkan, tapi ampun kesupen nyuwun tulung dateng Allah. Maka ketika mau pakai masker, badhe ngagem hand sanitizer napa-napa, nyuwun tulung dateng Allah. Ya Allah, mugi-mugi panjenengan ridho dengan saya berusaha seperti ini, nggih pakai masker, mencuci tangan. Lah supados Allah ridho pripun? Maka kita semakin mendekat kepada Allah. Bismillah, ketika kita melaksanakan ibadah-ibadah yang sudah dituntunkan Allah dan Rasulnya, kita kerjakan dengan napa nggih bahasanipun semirip mungkin, sepersis mungkin apa yang diajarkan oleh Rasulullah SAW. Termasuk ketika kita sholat berjamaah, aturannya pripun nggih kita ikuti dengan mohon pertolongan Allah. Terus mboten meremehkan, mboten napa nek tiyang Jawi, mboten ngedengke mboten. Kita melaksanakan dengan sebaik mungkin dan kita mohon pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Karena pun usaha kados napa niku menawi Allah mboten ridho, nggih mboten bakal kejadian. Kagem penutup namung sekedar cerita ya semoga Allah mengampuni saya nggih. Beberapa kan seringkali saya meruqyah orang-orang yang memang minta diruqyah. Beberapa kali ketika saya diminta meruqyah orang yang sudah sepuh, semoga Allah mengampuni, saya sering meminta keluarga ngapunten para napa istilahipun keluarga dipun klempakaken. Naming kula hanya bercerita kebiasaan. Saya tidak tahu niki mengke bibar ruqyah kados napa. Intinya cuma sering kali ketika meruqyah orang yang sudah sepuh ada dua kemungkinan. Satu, bisa jadi kalau Allah ridho menjadikan beliau ini akan sehat. Yang kedua, bisa jadi Allah akan meridhoi ketika orang yang akan saya ruqyah ini dipanggil, insya Allah dengan perantaraan ruqyah semoga Allah ridho mempermudah lelakunipun. Akhirnya keluarga kan terus akhirnya napa kaya-kaya nggih pun siap. Tapi semoga Allah mengampuni saya, bukan mendahului. Terkadang saya hanya bercerita, ini hanya sekedar pengalaman. Nah akhirnya beberapa kali saya mungkin juga termasuk teguran. Kadang ten manah niku kaya-kaya nggih hampir napa istilahnya kaya-kaya menebak lah. Ya Allah iki sepuh banget kok piye. Maka akhirnya saya minta keluarga untuk ngumpul kados ngoten. Namun yang saya sampaikan hanya sekedar pengalaman. Saya sama sekali tidak tahu hal yang gaib napa mulih kok sampai urusan umur.
Jin pun nggak tahu, dikira ngruyah niku iso nguwasi jin, mboten saged. Nggak bisa. Nah, teguran yang sangat saya rasakan beberapa kali saya meruqyah, terutama nih yang ten pundi niku kemasan enten piyai mun sepuh banget. Usianya pun di atas 70, bahkan mungkin sampai 8 dosonan pun wonten, keluarganipun nyuwun kula meruqyah piyambakipun. Nah, nalika dipun napa bibar kula ruqyah, enjingipun niku tindak sabin. Berarti napa aktivitas nggih macul nggih napa, padahal saderengipun ngendikanipun pun pinten-pinten boten purun dahar, boten purun napa-napa. Lah kok sehari sak sampunipun niku napa tindak sabin, daharipun kata rasa, mbok menawi malah sampai saat mereka insyaallah tasih sugeng. Lah di luar dugaan wonten ingkang kula ruqyah niku tasih enem. Nggih mungkin niku kados perasaan, wah kisih nom harapan apa nggih, bahasa nek kita nggih tiyang awam, kaya-kaya apa sing nom ki kok insyaallah sih umure sih dawa. Ternyata malah kualik, ingkang nem bibar kula ruqyah jarak sehari malah boten wonten. Nggih sami piyai kemasan enten minimal masih saudara ada 2 napa nggih, 2 saudara. Nggih tasih nem sedanten, yang satu niku usianya sekitar 51 napa 53. Lajeng sing nomor kalih niku usianya masih sekitar 38 napa 28 nggih. So 38 Mbak Nawi. Niku nggih ngoten. Maka di luar dugaan, dalam arti nggih termasuk saya sendiri juga harus banyak bertobat. Kita tidak bisa menebak niki mengkeh tiang niki ajeng dikehendaki Allah kados napa, kita tidak bisa tahu. Maka wonten ing kondisi menika estu monggo kita kathah-kathah nyuwun tulung dhateng Allah. Ikhtiar usaha kita menika nggih mboten kita remehaken, tapi lebih dikuatkan mohon ridha Allah. Ibarat kita ngagem masker nggih nyuwun tulung dhateng Allah, bahkan berobat pun nyuwun tulung dhateng Allah. Hatta sampai pilihan terakhir mungkin dari masyarakat banyak yang menganjurkan iki aja yang rumah sakit, tapi memang misalipun terpaksa memang ketok wis abot, bismillah nyuwun tulung dhateng Allah. Kita mboten mangertos ridhonipun Allah menika terletak dhateng usaha kita ingkang ten pundi, ingkang kados pundi, ingkang kepinten kita mboten mangertos. Maka sasampunipun kita nyuwun tulung dhateng Allah, insyaallah kita menika dipun paring ketentraman di dalam hati. Apapun yang Allah berikan, semoga kita bisa menerima dengan ikhlas dan itu. Mekaten ingkang saged kita kaji dalu punika wonten kathah lepatipun nyuwun pangapunten, mugi-mugi estu nambah keimanan dhateng kita, lan mugi-mugi wonten ing kondisi kita khususipun jamaah Al-Aziz, mugi-mugi kita dipun ridha Allah, dipun paring kesehatan ingkang sampurna, mugi-mugi dipun paring afiah. Kados doa kita pagi sore, Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, la ilaha illa anta. Mugi-mugi kanthi kesehatan ingkang sempurna estu Allah paring ridho dhateng kita saged kanthi tentrem mengesahkan Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi kita dipun tebihaken saking bencana, dipun tebihaken saking musibah, mugi-mugi dipun tebihaken saking virus corona lan turunanipun, mugi-mugi dipun jauhaken dipun tebihaken saking fitnah corona lan turunanipun, sehingga estu kita dipun paring kehidupan ingkang bahagia dunia dan akhirat. Lan mugi-mugi kita dalam kondisi kados ngaten tetep dipun paring kebahagiaan, ketentreman ngantos benjang wonten ing akhir zaman. Kita tutup kanthi doa kafaratul majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.